Cahayu ya. Jos, we jos, dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawang Mangu, nganti lingsir srengenge ana kene aku
aku mangkel yen kepethuk pipimu masih tak jiwal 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 ala jiwal lali janjine pandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko cek janjane kowe ning